Sampean iling ah pesenku. Lek tak tinggal nyambut gawe dodol bakso. Iling apa ora? Iya Mas, iling. Kabeh kudu dicek out, gak leh ngelof-ngelof tok. Iya, engko tak tukune kabeh, Mas. Ya ngono saken dik sing dodol dik, lek mbok lof-lof tok gak mbok tuku. Tukun kabeh ngono lho wong dodol-dodol iku. Hem. Wong wedok iku kudu cerdas, cepat berpikire lek kok ngono tuku apa-apa. Terus iling meneh pesenku sitok engkas. Iya Mas, duweke kudu dientekno gak oleh nyiso. Ku tak entekno kabeh Mas. Lah iku jenenge wong wedok sing berpikiran intelejene dhuwur dik, smart. Samanku jan ben tak rabi gak pati pinter, saiki tak rabi moro pinter hem. Kudu langsung tek. Terus eling apa ora pesenku? Iya Mas. Sedina iku kudu ana kurir 5 minimal, gak oleh kosong. Ya ngono ku lho Dik, jenenge wong wedok iso mensejahterakan suami. Dadi lek omah iki gak diparani kurir iku angker, surem. Aurane iku peteng. Kudu diparani kurir. Kurang apa ora? Kurang ta, Mas? Ya ampun. Alhamdulillah, bojoku saiki wis pinter. Lek kaya duit mesti kurang, gak tau tura. Hem. Wong wedok ya kudu ngene, Dik, kudu pinter, kurang terus. Iki dastermu lho, Dik, gantian, Dik. Tukone Dik sing anyar, Dik. Ya wis tambahno duwe, Mas. Lah ngono lho, Dik, njaluk tambah, Dik. Nek dikon bojone tuku apa-apa kudu njaluk tambah duwe. Hem, tambahi. Wong wedok iku kudu tuku apa-apa ngono lho, Dik. Ojo mek mikirno bojone tok. Lek ndelok-ndelok HP tok di lobi di favorit no masuk no keranjang ora dituku. Sakno sing dodol PHP harapan palsu. Aku gak seneng Dik, gak tenang aku ninggal awakmu. Lek tak kandhani orang ngrungokno. Pokoke pesanku yo nomor 1 kudu belanja online sing akeh kabeh diratani TikTok Shop, Shopee, Marketplace, buka lapak iku kabeh tukonono Dik. Ojo nek delok-delok tok, ojo nek favorit-favorit no tok, ojo di lop-lop tok, kudu dituku. Saken sing dodol. Nomor 2 kudu dientekno. Lek dikae duwit sing lanang pira-pira kudu dientekno. Nomor 3 sedina iki kudu omah iki diparani minimal 5 kurir paket. Lek sampe kena kurir mrene, omahe dadi angker, sampean sing tak salano. Ngerti apa ora? Ya wis aku budal. Salim. Wong wedok kok kandhane angel, temen. Kon shopping kon blonco, kon ngentekno duit sing lanang e, Jan. Kudu sing lanang kudu sing kandhani. Lek gak ngono, Jan meneng e. Lulu ae. Aku teh moleh ae aku. Tak kuat aku duwe bojo koyo ngene. Duwe bojo kok ngamukan. Gak nyalo duwe ngamuk. Duwe gak entek ngamuk. Kabeh barang kongkon nukoni. Engko lek gak ana kurir mrene, gak disabani kurir ngamuk. Wingi ya ngono. Dikae dhuwit tak sisakno 20.000. Carine kok wong wedok dikae dhuwit disisa-sisakno. Ngamuk-ngamuk, ya opo sih karepe wong iku? Gak kuat aku suwe-suwe. Duwe bojo kok ngamukan. Mesti wong wedok kon belanja terus ae. Dhuwit kon ngentekno. Aku gak iso. Kole gak tak entekno mesti ngamuk-ngamuk aku wedi diamuk terus. Tak muleh nang bapakku aku. Kok tekanan batin suwe-suwe. Wah, gak kuat aku, gak muleh ae.